Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Laila Salsa Damayanti saking kelas 11 Akuntansi lan Keuangan Lembaga kalih badhe nglaksanakake tugas pariwara basa Jawi saking Bapak Edi Setiono Jeffrey Saputra. Gejala COVID-19 yang pertama yaiku salira banter, suhunipun langkungi 38 derajat Celcius. Sing keloro yaiku watuk, lan sing ketelu yaiku gerah tenggorokan. Sebabipun COVID-19 salah wijine yaiku wontenipun tiang-tiang saling petuk. Amargi saling petuk saged nyebabake penularan. Cara mencegahipun sing pertama yaiku wijik asta. Minimalipun 20 detik sederenge lan sawise nglakukake aktivitas kang nganggo tata cara sing bener. Lan sing keloro jaga jarak maring sinten mawon saged ngurangi penyebaran COVID-19. Semanten pariwara saking kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.